Mas Kodok ireng manis Mas. Yo gendene mesane lek ora ditambal bolone kebos. Pancen nyenengne Mas Kentung lek ireng manis. Nggih. Ayo Mas Kodok tindak kene Mas. Wis oleh sampur. Monggo Mas Kodok. Yen kelingan lelakonmu wong manis nalika ing pamulangan aku duwe kanca ayu grabya ayu lair lan batine Masuk Kang Harmani. Mas Rian. Mong jalaran bapindahan omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang mergo kelingan ireng manise. Saking laladan pundak kulon Kang Mas Parlan Lobos tembahipun kunjuk panjenengan. Lalinduran Kang Mas Lobos.
Mas Kentung. Namung gawe Nggih, matur suwun Mas Kentung. Tane reko tangga jabon kaya ra kuat kaya ra kuat basane kaya arep nekat mung kasmaran wajib turu amung leluran damar mancung cinubet lakon iki pepuntone mung gawe gratis sing kaya ra kuat bebasane kaya arep nekat mung kasmaran wajib turu amung leliburan damar mancung sinubet lakon iki pepuntone mung gawe gratis sing ati dilarani Mbah Gareng. Nggih Pak Eko, matur sembah nuwun. yo ngalah Mas Gareng tilarani neh Lah ya rasane wong dilarani iki kaya ngono kae lho. jan mesakne aku urung tau dipenaki malah tilarani Asik, pokok bergoyang bro. Masih bersama Surya Laras. Rasane yen dilarani pangga eling tegane saiki. hati-hati lo Kang Ri Atiku kok patut tresno mergo kowe tega mentolo atimu mung ana lambe jebol lapis kabeh katresnane nek karo kowe tresno malah gandeng liya aja nganti nyawang aku yen ta weruh nyapati mripatku aluwung ngaliya kowe timbang dadi lilin saklawase biyen madu dadi racun racun dodo tatu dadi gedung wong tresno yen dilaran wilis yen tak kuat aku golek ganti tontonmu apa neko
dadine sampun dangu Kang Mas Rianto dikokok ngaten sakniki jur pinten apa pancen sampun bosen ing mongko prasetyamu natan keker walik watu boten badhe lintu nanging kok ngene gedung burine apa ya aku judone bebasan saumpama kaya ngeteni kumandange sela langking dadine rontang-ranting kaya dijerju ing wekasan otang manting ana kang wis kalekan ngumbar katresnan ra mikir bebrayan balik jur aku wis kadung kasurung hatiku mung tansah rengu Surya Laras Mas Sugi ngatemi katur panjenengan Mas Sugi monggo Kang Mas Sugi Mas Sugi ngatemi iya ora tegas hati iki ngemes tresno yen siramu sawaka ning kene saiki dadi wong kondang nalika janjimu biyen nalika ning sor gedang gedang raja dadi saksine yen sliramu bakal tresno salawase kandhane kabeh kuno satane bareng disinden kondang karo aku malah ngece dek ngatemi jok gawe lara atiku aku ngerti suaramu akeh sing guyu sapa wonge ra kepencut esap lan guyumu Surya Laras eling dingatemi boyo sampurmu sing abang dadi pepeling kandhane karitu yen kekurangan elku sampur abang tak rewangi golek utang bae ha ayo ganti yo Surya Laras Indonesia guyub rokon siap matur suwun Mas MC matur suwun Eje